kecopetan. Mulih saka Madiun tekan ngomah lagi wae nyelehake tas isi pakaian lan dus cilik isi oleh-oleh. Asih sisihanku wis njejeri lungguhku. Nakokake anggonku ngemsi lan kahanane para sedulur ing Madiun. Kabeh ya padha slamet. Ning apes. Durung rampung wangsulanku, asih wis munggel pitakon. Apes piye? Sopo sing apes, Mas? Aku banjur nyritakake anggonku kecopetan ana ing sepur. Sing nyopet sawenehing wong wadon ayu. Ning tundone aku malah disujanani, didakwa menawa dhuwit sanguku tak enggo royal. Paribasan aku iki wis tiba cekakaran, isih kembrukan ondo. Alah jeng, kok gembangeten pandakwamu kuwi. Lah wong awake dhewe iki upama diundang embah wis pantes. Lah kok isih gedhe sujanamu? Ngono pangarih-arihku ngleremake nesune sisihanku sing omongane ntrocos kaya wutahe mimis kolontoko. Halah, rasah selak. Ngendi ana maling gelem ngaku. Wong tindak ngemsi kok bagusi. Dadak njupuk ATM entut birut. Padune mung liarep dreweran. Mbok menawa sisihanku ngira menawa penyakit jaman narayanaku kumat. Tak akoni nalika semono sadurunge entuk asih aku kalebu nom-noman dugal, seneng dem-deman lan medok. Ewa semono jejere wong lanang normal yen ning dalan weruh wanita melek sithik wae njur ngalem, ngerayu, harak lumrah. Bener ngendikane para sepuh kae, yen wong lanang senajan wis nganggo teken, oleh buyuten mantuk-mantuk. Tandane isih arep. Ning yen wong wadon anggone buyuten gedhek-gedhek, tandane wis emoh. Ning aku uga ngugemi wewalere suwargi simbah. Lekno mripatmu saamba-ambane mumpung kowe isih legan. Ning yen wis duwe bojo, eremno sak dipet-dipete. Mula aku ya kumbi wong dasare ya ora. Kuwi rak biyen to jeng. Nanging katranganku tetep dipaido. Dianggep mung kaya swara kang nguwuh-uwuh ing ora-ora. Asih sisihanku terus njrantal mlayu mlebu kamar. Nangis sesenggukan karo ungkep-ungkep bantal. Tundone nganti sepasar aku lan sisihanku jotakan. Wayah bengi arep mapan turu asih masang garis dermagasi nganggo guling. Bokonge sing jebrot kaya kalau mengkurep diadepake aku. Aku tansah disingkur. Yen rekaku arep ngeloni, tanganku dikipatake. Mula nganti sepasar dina aku trima turu ning kursi sofa. Sinambi ngrungokake siaran wayang kulit. Tujune perang dingin kuwi ora ana sing nyumurubi. Yen ana dayoh, aku ngadani gencatan senjata. Ning yen dayohe wis kondur, aku bali jotakan. Yen salah siji duwe perlu, mung kanthi nulis ing druwang sak suwek. Njur diselehake ning dhuwur radio utawa TV.
utawa ing papan sing adaan. Meh selawase taun anggonku omah-omah karo asih, ya lagi iki aku jotakan. Yen mung padu perkara cilik wis lumrah. Jare kuwi bumbune katresnan wong sing wis omah-omah. Yen wis ngadani bedemen njur mbangun tresna. Jalaraning lelakon mangkene. Ing sawijining dina Minggu, bali saka anggonku ngemsi ning daleme Yu Sriningsih ing Madiun, sing nalika iku duwe gawe mantokake putrane ragil. Mulihku numpak sepur esuk jurusan Surabaya Yogyakarta. Pamrihku supaya ning sepur sing papane luwih longgar aku bisa turu. Paling ora nglonjorake sikil. Sisihanku ora bisa melu, merga nalika iku uga ana jejibahan maesi manten ing Muntilan. Loro-lorone isih tiba sedulur, padha abote. Dadi banjur andum gawe. Aku menyang Madiun, sisihanku menyang Muntilan. Bejo dene aku isih oleh lungguhan. Ing jejerku wis ana penumpang sawenehing wanita ayu. Lungguhan ing ngarepku ana wong lanang loro. Sing siji umure udakara 35 taunan. Dene sing siji dak kira lagi kurkuran taun. Sakawit aku ora peduli marang wanita ayu kuwi. Merga kegawa saka rasa sayahku sewengi lek-lekan. Sing baku aku oleh papan lungguhan. Ringkesing crita aku banjur tetepungan. Rosa ayu mranani. Ngono wanita ing jejerku kuwi nyebutake jenenge karo ngulungake tangane sing lumer ngajak salaman. Rosa pancen pinter golek bahan kanggo ngobrol. "Mase mandhap pundi, Mas?" Ngono pitakone karo mbuang eseme sing ngujiwat. Pipine sing dekik diabang-abang nganggo pupur kaya jambu dersana. "Jogja, Jeng. Lajeng Rosa?" Aku genti takon. "Mas, opo aku isih ketok enom kok wanita iki nyebut aku Mas?" Batinku mongkok sak gunung anakan. "Kula mandhap Solo. Kula mila asli Solo, Mas." Wah, pantes. Putri Solo pancen ayune kepara nyata. Kaya cakepan lagu Putri Solo. Risa mbacutake crita tetepungane. "Kula namung badhe mandhek alit-alit wonten Surabaya kok, Mas. Kaleresan ibu kula nandhang gerah. Kula kapurih wangsul." Dak wanek-wanekake aku pitakon. "Kok mboten kaliyan keng garwa?" Wangsulane semu isin karo mbuang eseme. Pipine sing dekik nambahi ayune. Kula sampun randha kok, Mas." "Wah, nyuwun ngapunten lho, Jeng." Wangsulanku lamis. Batinku kok tiwas kebeneran. Bajutku. "Rak mboten nyemoni kula to, Jeng? Kula sampun duda." Tanpa iga pekewuh, Jeng Rosa nyiwel pupuku karo celatu. "Saestu menapa?" Nalika lakune sepur wis tekan Mantingan, aku krasa ngantuk. Rem-rem ayam aku ngremake mripatku. Semono uga Rosa. Sirahe sumendhe ing pundakku. Gandane parfum nyogrok irungku. Tangane sing tengen ngrangkul bangkekanku kaya patrape marang sisihane dhewe. Aku api-api ora krasa.
Kaya kebius dening rasa lanangku, aku kebablasan turu. Aku ora tanggap nalika nom-noman sing lungguh ning ngarepku bola-bali ngidak sikilku aweh sasmita. Lilir-nglilir bareng sepure wis mandeg ing stasiun balapan Solo. Aku tangi gragapan, ngerti-ngerti Rosa wis ngadeg nyangking koper cilik arep mudhun. Kula ngrumiyini Mas, menawi wonten wekdal kula tak aturi pinarak. Ngono pamite Rosa, sepisan maneh rondo ayu kuwi ninggali aku esem sing pancen manani. Bisa ngruntuhake imanku. Jumbuh karo jenenge. Wis ayu tur mranani. Monggo sugeng tindak jeng, sungkem kula katur keng ibu. Mugi-mugi enggal dangan. Prasasat kedhep tesmak. Panyawangku ngetutake lakune Rosa sing miyak ramene bakul-bakul asongan sing nawakake dagangane. Sontoloyo. Batinku saknalika misuh-misuh nalika nyumurupi Rosa ning pelataran peron ganduli lengene sawenehing wong lanang sing ora liya mung lungguh ning kursi ngarepku. Aku ora pangkling marang wong lanang iku. Potongane rambut bros kaya sawenehing polisi utawa tentara. Awake sterek. Nalika arep njupuk rokok ing sak kathokku, aku lagi nglenggono menawa dompetku sing tak sak ing sak kantong mburi sisih tengen ora ana. Aku kecopetan. Nom-noman sing lungguh ning ngarepku iku pitakon. "Madosi menapa, Pak?" "Dompet kula ical, Nak." "Lah, kala wau kula wangsal-wangsul caos sasmita kanthi ngidak sukunipun Bapak. Ning Bapak mboten tanggap. Nalika kula badhe caos sasmita malih, kula dipun pentelengi kalih sikil kula dipun tendang dening tiyang estri ingkang lenggah ing jejeripun Bapak. Dene tiyang jaler ingkang lenggahipun jejer kula ugi lajeng nodongaken glati dhateng kula. Kula ajre, mila kula lajeng kendel anggen kula badhe ngimutaken dhateng Bapak. Kula lajeng api-api tilem, ning tansah nglirik solahipun copet kekalih kasebut." Ngono nom-noman kuwi njlentrehake anggone nyumurupi aku dicopet. Mengkono underaning perkara sing njalari aku sepasar dijothak asih sisihanku. Ing wayah sore bubar adus, sisihanku ngulungi aku paket cilik sing bungkuse wis disuwek dening sisihanku. Bareng tak buka, isine dompetku sing ilang ana ing sepur dikanteni layang sak suwek tanpa amplop. "Lho, iki rak." Durung rampung awakku, sisihanku wis munggel. "Paket saka demenan panjenengan. Isine layang, tak aturi maos dhewe. Mula nek ning paran ki ora usah dleweran." Jeng asih banjur ninggalake aku mlebu pawon nggodhog wedang. Sak tleraman aku isih weruh sisihanku kuwi ngampet guyune. Isine nglayang mung ringkes. "Matur nuwun, panjenengan wis mbantu biaya kanggo nambahake gerahe ibuku. Sing tak butuhake pancen mung dhuwit. Mula dompet panjenengan tak kundurake liwat paket iki sak isine wutuh. Bab sapa sejatine aku sing nalika iku ngaku jeneng Ayu Mranani kuwi aja panjenengan eling-eling. Welingku besok meneh yen ning paran ngati-ati. Wong wis sepuh kok isih arep mbagusi." Layak kok jeng asih gumuyu nalika ngulungake paket iku. Dheweke wis disiki maca isine nglayang. Mung bejane copet wedok sing ngaku jeneng Rosa kuwi ora ngerti nomer pine ATM-ku.
Ngertiya harak sida entek-entekan ngono. Kamangka dhuwit celengan kuwi wis tak jagakake arep kanggo syukuran pesta perak nikahan karo Asih. Sing tak gumuni, apa ing donya ning pencopetan iku uga nduweni kode etik. Kok isi utawa asil copetane sing ora kanggo dibalekake. Mula aku isih bisa muji syukur marang Gusti. Dene dompetku saisine layang-layang penting isih bisa bali. Lan iki bisa tak petik hikmahe. Dene anggonku jodakan karo sisihanku nganti sepasar wis wawuh. Sing jalari aku jodakan merga copet. Sing mawuhake uga copet. Ing pungkasaning sasi September 2007 wingi, idep-idep ngriyayakake dina ulang tahunku sing ping 58, aku sakloron uga ngriyayakake pesta perak perkawinanku sakloron. Kadadean iki tak critakake marang para tamu winates sing tak aturi rawuh. Sajake Jeng Asih rumangsa kisinan, dheweke banjur ngrangkul aku lan ngarasi pipiku sakatoke karo luhe dleweran. Tembunge, "Aku nyuwun pangapura, kesusu nyujanani panjenengan ya Mas." Semono uga aku males ngarasi pipine Jeng Asih sing bunder kaya roti manis iku. Para tamu sing rawuh padha keplok mawurahan nambahi semuane pahargyan climen dina iku. Bapak lan ibu mara sepuhku uga mrebes mili rumangsa terenyuh.